Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ingkang kita menuliaken para kiai kasepuhan, Romo Kiai Haji Bunyamin, Romo Kiai Haji Ali Hanan, Romo Kiai Yahya, sedaya Mbah Kiai Fatah, Mbah Kiai Hasan, Romo Kiai Nurul Huda lan sedaya para tamu undangan, para kiai, para ulama, pengurus NU Banjarnegara, sedaya para undangan santri-santri, mengingat waktunya sudah sore. Kula matur, Pak Kiai, niki mandat saking panitia aslinipun kula didhawuhi maos donga. Tapi niki kaprih itu hasanah mangke secara ringkas kemawon. Ibu-ibu, bapak-bapak, wali murid, kula badhe maosaken doanipun dados Bunyai Duroh ingkang ngasta Quran wonten mriki, nyuwun sewu, niku santrinipun Mbah Mufid. Quranipun saking Mbah Mufid. Mbah Mufid niku menawi wonten hataman ndongaaken santri wonten tiga, Pak Kiai. Semoga semua hafalan Al-Qur'annya lancar. Nomor kalih, mugi-mugi saged ngamalaken isi Al-Qur'an. Nomor tiga, mugi-mugi menjang wangsul saking pondok sedaya saged mendirikan pondok pesantren kagem mucal Al-Qur'an. Pertanyaanipun, kenapa Quran harus dihafalkan dan harus lancar? Dados nyuwun sewu, konsepsi kehidupan kita dalam agama Islam menika wonten donya menika namung mados sangu kagem benjang wancinipun marak sowan ingkang murbeng dumadi. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Wonten donya menika mados sak kathah-kathahipun sangu kagem benjang sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, almarhum Mbah Kiai Muntaha Kalibeber, gurunipun Mbah Kiai Mufid nggih gurunipun Pak Kiai Isom, nate ngendika, Quran kuwi sesuai dengan hadis bahwa siapa yang membaca Al-Quran satu huruf nggih, menika pikantuk ganjaran sedoso. Satu huruf. Satu huruf pikantuk ganjaran sedoso. Lah, kalau orang menghafalkan Al-Quran, ini kan mau nggak mau ketika menghafalkan mengulang-ulang. Mengulang-ulang. Sehingga berapa juta huruf yang dibaca, berapa juta pahala yang dibawa kelak ketika menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun sewu, ibu-ibu, bapak-bapak ingkang mondokaken santri. Menika mangke ingkang pikantuk pahala bukan hanya yang membaca, tapi juga termasuk orang tuanya yang mondokkan niku pikantuk ganjaran satu huruf 10 ganjaran, keranten anak tersebut bisa hafal Al-Quran, bisa membaca Al-Quran karena dibiayai oleh orang tuanya. Terus jenengan bayar lare mondok niku mangke nggih pahalanya kembali datang panjenengan. Allahumma. Adik-adik tadi, Masya Allah, wonten ingkang sampun khotam Al-Quran bil ghaib 30 juz, mugi-mugi lancar sedaya nggih. Meskipun sudah hafal Al-Quran 30 juz, tetap harus menjaga Al-Quran. Tetap harus menjaga Al-Quran. Dados orang yang sudah hafal Al-Quran itu khataman kados ngeten niki menggah Mbah Kiai Muntaha rumiyin menika seolah-olah pas khatamani menandatangani perjanjian dengan Allah SWT akan menjaga hafalan Al-Qur'annya. Lah, kula pun lancar kok, mboten dijogo, mboten napa-napa. Bukan masalah lancar apa enggaknya, masalahnya jaga. Analoginya, kiasipun niku kados satpam. Satpam kapurih jogo kalih bose, kamu jaga gudang ya, siap bos. Setiap malam keliling gudang selama seminggu aman, nggak ada rampok, nggak ada maling, oh kok aman. Sajeng satpamipun si tilem, dalu tilem. Suatu ketika bosnya inspeksi, melihat satpam kok tidur, lah kamu kok tidur? Aman bos, nggak ada rampok, nggak ada maling. Bukan masalah rampok atau malingnya. Tugas kamu tuh menjaga. Ada maling atau enggak, kamu bertugas menjaga. Orang yang sudah hafal Al-Quran harus menjaga hafalan Al-Qurannya. Kenapa? Dengan menjaga, berulang-ulang membaca, setiap saat membaca, menjaga Al-Qurannya, maka dia akan menambah bekal kelak ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala, menambah pahala bagi orang tuanya yang telah mondokkannya itu. Pramilo meskipun sudah hafal Al-Quran tetap harus menjaga hafalan Al-Qurannya agar bisa menambah bekal kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi adik-adik semua bisa menjaga hafalan Al-Qur'annya nggih, dengan terus mengulang-ulang hafalan Al-Qur'annya. Ibu-ibu, bapak-bapak, membaca Al-Qur'an tanpa faham maknanya pun sampun pikantuk ganjaran. Niku jelas kranten di beberapa tafsir meniku panjenengan menawi ngaos dhateng Pak Kiai, para kiai, semua tafsir, mulai tafsir klasik sampai tafsir modern niku ketika menafsirkan al-ahruf al-muqatta'ah fi mafatih suwar, huruf-huruf potongan di depan surat alif lam mim, yasin, toha, hamim lan lintu-lintu, para ahli tafsir mau menafsirkan bermacam-macam. Misalnya alif lam mim, alif Allah, lam Jibril, mim Muhammad. Banyak tafsir. Tapi semua pasti ngandhapipun ada wallahu a'lam bimuradih. Hanya Allah yang tahu maknanya ini. Artinya bahkan para ahli tafsir pun tidak paham sesungguhnya apa maksudnya. Hanya dzon. Artinya tanpa paham maknanya pun tetap mendapatkan pahala. Tapi tujuan utama diturunkannya Al-Quran adalah agar kita bisa dengan Al-Quran menjadi pedoman hidup kita. Al-Quran menjadi hudan, hudan linnas, hudan lil muttaqin. Kenapa kalau sudah mendapatkan hudan? Agar dengan hudan dari Al-Quran tadi, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Pramilo, kita berusaha mengamalkan isi Al-Quran. Oleh karena itu inilah pentingnya. Kenapa tadi pagi kita ada khutmul kutub, khataman kitab-kitab, termasuk diantaranya kitab-kitab alat, ada sorof, ada nahwu. Penting karena dengan ilmu sorof, ilmu nahwu bisa mengetahui isi Al-Quran. Kalau tidak mengetahui isi Al-Quran, bagaimana kita mau mengamalkan Al-Quran? Lah para santri nanti bertanggung jawab ketika sudah ngaji, bagaimana bisa menjelaskan isi Al-Quran secara benar kepada masyarakat yang belum sempat mengaji. Dengan memegang Al-Quran sebagai hudan akan mendapatkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Terus mangke ibu-ibu, bapak-bapak lare panjenengan mondok mriki hafal Al-Quran, mugi-mugi hafal Al-Quran sedaya nggih. Niku mangke nek membaca Al-Quran satu huruf jenengan pikantuk kintunan 10 pahala. Kembali kepada kita, jenengan biaya anak-anak teng pondok kita dapat pahala di akhirat. Mangke kalau anak-anak kita mengamalkan Al-Quran, jadi anak yang solih solihah, masya Allah bu, kehidupan rumah tangga kan tenang. Karena anak kita solih solihah mengamalkan isi Al-Quran. Naudzubillah wonten rumah tangga niku ingkang anakipun nakal-nakal kacau sedanten. Mugi-mugi lare kita saged ngamalkan Al-Quran, solih-solih sedaya benjang saged ngangkat derajat piantun sepah, derajat dunya, derajat akhirat. Nomor 3 niku dongane Mbah Mufid dateng para santri kang khatam Al-Quran agar kelak semua pulang ke rumah bisa mengembangkan ilmu Al-Quran dengan mendirikan pondok pesantren semuanya. Niki duwe pondok orang nggo gagah-gagahan. Oh, pondokku gede, santriku ribuan, gedungnya tinggi-tinggi. Ngendikane Mbah Mufid, kuwi mung donya. Mboten niku, tujuannya bukan itu. Kalau punya pondok pesantren, niki kula namung mangsuli ceritane Mbah Mufid nih. Besok sedanten niku Bu, ibu-ibu, bapak-bapak, semua, enggak kiai, enggak santri, enggak kaya, enggak miskin, semua akan menemui hari kiamat. Dan itu dahsyat sekali hari kiamat itu. Dahsyat sekali. Teng Quran sanjangan yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taranna sasukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Benjang hari kiamat Bu, nyuwun sewu, saking dahsyatnya ibu-ibu yang sangat, nyuwun sewu, sangat menyusui anaknya dilempar bayinya. Yang sedang hamil nggak sadar keluar bayinya tanpa sadar. Bingung semua, lari mencari selamat sendiri. Kesupen bapak, kesupen ibu, kesupen anak, bingung. Melajar. Nek Mbah Mufid gambaraken teng Pandanaran mriku, lha kowe arep ngopo? Mlayu ngalor Gunung Merapi jeblok. Mlayu ngidul lautan tsunami. Munggah nang tengah-tengah gempa bumi luar biasa. Tanah mlegak, mau cari selamat kemana? Bingung kados tiang-tiang kados mabuk, bingung. Nggak bisa digambarkan. Tapi mboten mabuk. Wa ma hum bisukara walakinna adzaballahi syadid. Betapa dahsyatnya. Lah, benjang teng dinten kiamat niku. Niki nggih Bu. Putra jenengan sing mondok teng Al-Fatah hafal Quran ditingali kali Gusti Rasul. Lah, ini kan dulu mondok Al-Fatah toh, ngaji sama Bu Duroh nganti apal Quran, mulih nang ngomah mulang Al-Quran sama seperti saya Rasulullah dulu mengajar Quran di Mekah dan Madinah. Sini kamu nggak usah ikut susah payah dengan hari kiamat. Kamu sini ikut saya. Sini. Sini dengan Quran kamu ikut saya masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma niki Bu, niki. Ini Pak, yang kita cari bukan kok gagah-gagahan, mboten niki. Dugi ngajeng swarga dicegat. Lah, kamu kok sendirian? Mana orang tua kamu? Pangapunten Rasulullah, piantun sepah kula menika tiyang biasa, tani, buruh pasar, mboten apal Quran, malah maose dereng pernah, kadang-kadang ibadahnya nggih bolong-bolong, nggak layak masuk surga panjenengan. Ngendikane Gusti Rasul, nggak apa-apa. Cari orang tua kamu. Cari. Cari orang tuamu sampai ketemu. Berkat orang tua kamu yang banting tulang mencari rezeki, memeras keringat untuk membiayai kamu, kamu bisa hafal Al-Quran. Masya Allah, Pak, Ibu, ketemu subhanallah, anak kita kanan kirinya ada ayah dan ibunya. Dugi ngajeng ganti bajunya, ganti dengan jubah Al-Quran, jilbabnya, kopiahnya ganti dengan mahkota Al-Quran. Masya Allah. Niki Bu, bapak-bapak, kalau anak kita hafal Al-Quran besok akan digandeng oleh anaknya menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun kita nggak hafal Al-Quran, dosa kita dilebur sedanten berkat anak kita yang hafal Al-Quran. Mugi-mugi jenengan sedaya putra putri saged hafal Al-Quran sedaya nggih. Benjang saged gandeng piantun sepahipun dhateng swarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, mugi-mugi sedaya donga ingkang wau sampun pun waos panjenengan ijabahi ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi kanthi acara ingkang wonten sonten menika sedaya leluhur Mbah Kiai Fatah, Mbah Kiai Hasan, Mbah Kiai Hasyim, sedaya ingkang sampun rumiyini, Mbah Kiai Muntaha, Mbah Mufid, Mbah Munawir, sedaya paring ridho dumateng kita sedaya. Mugi-mugi kanthi ridhonipun piyantun sepah saged dadosaken. Gesang kita lancar donya, lancar akhirat. Ya Allah, mugi-mugi sedulur ingkang sampun ini panjenengan paringi pangapunten sedoyosanipun. Panjenengan paringi pangapunten sedoyosanipun, panjenengan paringi tampi sedaya amal saenipun. Panjenengan paringi papan ingkang paling sae menggah ngarsa panjenengan lan mugi-mugi putra putri wayahipun saged dados panjenengan ingkang sholih sholihah ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi kanthi barokah kasepuhan leluhur, barokah Al-Qur'an, sedaya ingkang hadir wonten mriki nang ingkang saged hormat wonten pundi kemawon tansah pinaringan hidayah Gusti Allah supados gesang saged wilujeng donya jeng akhirat. Anggen kita berumah tangga sakinah mawaddah warahmah, pun tebakan saking coba, pun tebakan saking godho, pun tebakan saking fitnah, tansah rukun sareng-sareng ibadah, sareng-sareng mengelola pengajian pondok pesantren kanthi berkah lan mugi-mugi sareng-sareng pados rezeki kagem sang ibadah lan sareng-sareng didik bimbing putra putri wayah kita mugi-mugi sedaya dados saring sholih sholihah, tansah pinaringan kelancaran putra putri kita pun tebihaken saking rencang kang boten sae, pun tebihaken saking pergaulan ingkang boten sae, akidah ingkang boten sae, budaya ingkang boten sae. Mugi-mugi ingkang sami mondok, sekolah, kuliah lancar sedaya, pinaringan ilmu ingkang manfaat dunia akhirat, hafal Al-Qur'an saged lancar hafalanipun, saged ngamalaken isinipun lan benjang wangsul saged mendirikan pondok pesantren. Ya Allah, mugi-mugi sedaya putra-putri kita benjang wangsul saking pondok panjenengan anugerahi papan ingkang paling sae kagem khidmah wonten pondok pesantren. Mugi-mugi putra-putri wayah kita sedaya wangsul pondok pesantren panjenengan paringi margi rezeki ingkang barokah lan panjenengan anugerahi jodoh ingkang sholih sholihah ya Allah. Jodoh ingkang sholih sholihah kagem rencang berjuang ngajeng berjuang para kiai para ulama. Mugi-mugi putra-putri kita benjang kanthi Al-Qur'anipun saged gandeng piantun sepahipun dan mlebet dhateng swarga Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, mugi-mugi kita sedaya panjenengan paringi kesehatan, yuswa ingkang panjang, istiqomah ibadah, rezeki ingkang barokah. Rezeki ingkang barokah kagem kabeh sedaya kebetahan. Mugi-mugi rezeki menika cekap kagem biaya rumah tangga, kagem pondok pesantren lan mugi-mugi tirahanipun cekap dhateng Mekah lan Madinah. Ya Allah, mugi-mugi kita sedaya kanthi Al-Qur'an pun tebihaken saking perkawis ingkang boten kuwawi kita ngadepi, ingkang awrat panjenengan entengaken, kang peteng panjenengan pandhangaken lan mugi-mugi kita tansah kang sabar, sabar, ikhlas lan ridho wontenipun masalah-masalah yang kita hadapi. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan ridho dumateng kita sedaya. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana min ibadikal mu'minin wa min ibadikal muslimin wa min ibadikal muhsinin wa min ibadikas sholihin wa min ibadikas sabirin wa min ibadikas syakirin wa min ibadikal muttaqin wa min ibadikal ladzina kanat khuluquhum al-Qur'an wa alsinatuhum al-Qur'an wa ahwaluhum al-Qur'an wa qulubuhum al-Qur'an wa ma huffat ya Allah li kitabikal karim waj'alna wa iyyahum min ulama'ikal 'amilin al-muttaqin al-mardiyyin wa min ibadikal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tuhaffiduna bihal Qur'an wa tufahhimuna bihal ayatal ma'ani wal bayan wa taj'ala biha a'malana bihidayatil Qur'an wa ala alihi wa sahbihi wa sibtihi Sayyidina Husain wal Hasan. Al-Fatihah.